Salindri luar biasa. Terima kasih. Cantiknya Indonesia gugup, Dek. Gugup dasmu iki. Loh. Ngerti ora kene jek ngising barang. Merem-merem niken Salindri lamunan. Sapa sing muni, Mang? Tak ketak akhire. Layak men Dek mau dikonfirmasine niki badhe menika Mbak Niken nderekaken minggah sapa sing ngomong, Mang? Lah sapa? Lah mbok memang Pak sing omongi aku ki senep. Iya. Kan yo ora iso memprediksi waktu, harus jam 8 on time yo jenenge apa yo terus. Alah rada dhewe sementing munggah. Alah cah ora iki mau kudune wayang nggih slewer-slewer sleweranku ilang iki mau. Kepengen slewer-slewer? Engko tak golekno banner iki lho, apa gendera 17-an. Sumpah iki mau senep tenan aku. Merem-merem Niken Salindri, soalnya tekan kono ki krungu. Sorry ya guys ya, sorry ya guys. Saya miskomunikasi sama teman-teman tadi juga koordinasi juga gitu. Mun diarep-arep menika kalian Bu Tati pun ngertos Bu Tati? Sudah. Sampun, Sudah. Bunda sama menika sampun lega mriku. Nggih kalian Bunda Ratna dan juga Bunda tanggap kolarinan. Bunda Tati, Ratna kali Bunda Rati. Iya, Bunda Tati, Bunda Ratna, Bunda Rati, kembar telu. Niki wonten lagi dari sini juga ada kembar juga niki Bu sinten niki? Oh, Bunda Yi menika. Hah? Bunda Yi. Bunda Yi. Mbah Yi. Mbah Yi. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Iso ketekan rene. Luar biasa menika genduk niken. Bunda Tati ngerti ora sampean? Napa, Nduk? Saliman pas aku teko isu-isu Bunda Tati wis metuki aku, Mas. Metuki sampean. Metuki aku, Mas. Terus piye? Saliman. Salaman. Saliman toh? Klambine diudut kok kene. Langsung kene kempiar. Gelangnya pateng cerentel. Ala padha wae niku Bu Tati ku krempyak-krempyak aku lan nukokno bojoku yo meteran kok padha wae kok. Apa? Gelang apa? Alah manggong. Ora pate emas ora apa ora ngono ku lho. Oke Dek Niken, lagu yang dikonsepkan sampun terlilis dari kanca-kanca sapa nyono. Nggih, pamundutan saking Bunda wau ada lamunan. Terus sakniki dikongkon bawa sih. Bawa riyin. Wah, jumbuke swasana pelok slendro jangkep menika saking kanca-kanca sapa nyono. Ya, kita kasih bawa dulu. Menika jenengan nyuwun tindingan kalih mbahe menika. Menika pepundhene awak dhewe saking sapa nyono. Asmarandana. Pelok no. Pelok Mbah, nggih pelok Mbah, pelok. Kadang wonge ngubet. Pelok 6, Pak. Ya.
Regane apa? Iso. Iso. Belah sana tak coba. Aku yang sebelah sini kalau gitu. Sama yang sebelah sini. Sebelah depan. Oke, saya Iki dapat kok dua. sing menang sing paling banter sopo. Oke. Berarti itu yang kompak. Oke. Duduknya yang enak. Coba Oke. ya sebelah sini ya. Ini grupku, kono grup deh. Oke. Ya, oke. Yang sebelah kiri panggung mana suaranya ibu-ibu? Oh. Lah lemes. Awakmu lek ngabani lemes. Nak koyok grupku kan jelas sigra. Pesek ya. Wih mak grup pesek iki lho ngarep iki lho. Nak kene jelas bengoke banter-banter. Oke, saya coba. Yang sebelah sini mana suaranya? Ya yo bel kowe wong kene. Lho kowe asli kene kok. Lho tapi iki lho enak. Tak kene. Iki ya. Heeh. Deloken ya. Coba ya bareng-bareng ibu-ibu mohon maaf. Santai sik, nyanyi. Nanti kalau sampean nggak banter isin aku. Ya, aku njaluk tulung pisan iki ya. Aku di grup dikeruyuk wong sakmono biyane. Ya wis, apa dia kudu iso banter. Oke nggih? Ya. Yang sebelah sini mana suaranya? Inilah. Jangan sampai kalah sama yang sebelah. Yang sebelah sini mana suaranya? Aku jaluk tulung Bu, jaluk tulung pisan iki ya. Yuk. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tepuk tangannya mana ibu-ibu sangat luar biasa yang cantik-cantik di depan. Alah, ngono mbok pamerno aku. Aku lho wong kene apal. Sing suarane banter-banter sing ngene iki lho. Salah lho banter. Sana bilang hore, kita bilang ayo, oke? Oke? Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 grupmu apa iso enak grupku Mak, aku njaluk tulung pisan iki to Mak, ben menang aku Mak. ngejak piye neh pangkat Mosok kalah karo tombel aku. tombel sentem tombel biyen zaman iki campur sarimu biyen. iya iya Dia tekono kanca. iya iya aku mau lawas karo Oh, alah bel. Aja nganti kalah. iya iya Ngomong jalukmu. iya iya Tak, aja tabuhi nak kono aja tabuhi santai Masa tabuhi dengkulmu. kan awakmu grupku ya ta Iki lho, tapi ya kudune gabung lho delok niki lho. bayar no Wong bayar dengkulmu campur sarimu apa itu? Wong kok ngene kok tiba. ayo apal kono Saengke iya Mas. ya ya Ata oh ya oh aku ya ya mung sakuatmu mencet. Luar biasa. Aku berharap engkau di hati ini. Senengku hanya ada. Tepuk tangannya mana ibu-ibu yang cantik-cantik di depan. wong kene kok yo Yuk niken iki ora usah ngembek bab perkara ngonoan. Iya, iya. Usah Itu nembek. beliau-beliau itu udah tahu sendiri. sudah tahu saru ngono Paham, Mas? saru Tidak pantas. nak sampe awakmu njaluk kuwi saru Lah terus Terus saru neh nek ora langsung dilenehi Kilo ya tak warai. Nak nyanyi karo Dit. Mikung ndi? ayo tanganmu lho tanganmu tangan Ya ora apa-apa to. Pedhok. Ora apa-apa. Pedhok ora cewek kok apa-apa. ngono kuwi lho. Saya gini. Sing ge beres. Sing ge beres. Iki lak nembang karo nduk Iki lho. niken iki enak. nembang sak nembang enak. Trending. Ini perkara tambal ban kok teko Ora. utang-utangane maksud. Niken iki lho karo enek apane karo aku padha-padha wedoke kok. Yo. Kene ning daerah kene Batangan Gajah aku wis langgananku akeh. Lo abemu tekan gajah barang. Ana gajah kuwi lho.
Anu iki lho rumah makan, rumah makan. Rumah makan saudara. Nembang karo nduk kringken iso ora? Ya iso to, Mas. Hah, iso tenan. Tak tuk gedang tuk tak tuk dendang tuk tak tuk dendang tuk tak tuk dendang tuk tak tuk. Iso malah meneng iki nyampe kok. Ditanggap larang-larang malah ndelok dagelan. Nyawang-awakmu ku lho terpesona. Oh, terpesona karo aku to. Oh, pengen mutah. Adek namanya siapa cantik? Saya Niken Salindri Mas. Adik kesukaan makan apa cantik? Niken kesukanya makan bebek. Adik makanmu apa dek? Tadi makannya soto. Alah tombel nyampe sini jam berapa bel? Saya nyampe sini maghrib. Alah dek nih kan nyampe sini jam berapa? Kemarin saya sudah teka. Alhamdulillah adik nyampe sini jam berapa dek? Tadi sampai jam 7. Alah kamu ke sini sama siapa dek? Saya kesini sama saudara. Alah nih kan tadi makan apa kan tadi? Tadi saya makan rawon. Alah adik tadi makan apa? Matane ora ketok ya. Tadi aku makan nasi goreng. Alah tadi kesini sama siapa? Aku kesini sama saudara. Alah wong edan Lah aku mbok lewati terus iki lho. Lah masalahe awakmu ra kaya Niken. Kok iso ora padha karo Niken piye? Selendange dawa. Kamu selendange kok Iki dhisik selendang iki sing nemone Joko taruh. Joko Paidi. Nyapa Joko Paidi. Ning cerita toprak kuwi Joko Tarub. Lah iya Joko Tarub. Berarti iso. Iso lho. Nembang kaya do Niken iso. Alah lah ya iso to, Mas. Apakah bisa aku coba? Mengapa tidak? Oke. Mayor apa minor mintanya? Ya saged njaluke, Mas. Minor. Minor oke. Mayor. Mayor oke. Gulu pedot. Lho, jemene gulu pedot. Gulu dawa, gulu banyak. Tak pangan kabeh, Mas. Nyapa lho Iso. Coba suaramu kayak piye, Dang? Saya itu yang lebih tua mengalah kepada yang muda, Mas. Tak kasih kesempatan kepada yang muda dulu. Tidak bisa. Kamu itu kalau banyak bicara kalau tanpa bukti itu tidak bisa. Seharusnya kamu dari tadi wis ngelem awake dhewe. Kudune sampean kudu iso nyontoni. Ora terus mek omong tok. Omong tok ae kabeh wong ya iso omong nek ora iso mbuktekne suarane kaya piye. Terus lek mari ngono lek ora lek gur omong tok terus ora nyanyi. Terus ya kabeh wong ya malah ora ngerti suarane sampean kaya piye. Buktine kate mau sampean panggah nyanyi apa panggah elek ngono sampean arep ngelem-ngelem awake sampean dhewe. Ngono kuwi kudune sampean lek iso ngomong kudune iso nyontoni. Malah omong terus saya. Kudune kamu bisa membuktikan kalau tidak bisa Kowe membuktikan. ngomong oleh, tapi kayak ono koma. Nah. Jadi ngesupir piye to? Wong kowe iki ora omong tek koma meneng. Lah atur napas dulu. Akeh ngomong Iya, nek. iya. Kayak koma, ojo ndrojol terus. Dadi Ngomong dadat koma. Hut, Kudune sampean iso hut. nyontoni. Kudune ora omong tok. Omong. Waya mangel lah malah Lah iya, ora malah kaya batune kaya entek. Kaya batu. Jajal Niken. Tapi lah suarane enak. Suarane enak ya nduk ya. Ora kaya awakmu. Nah, Lon, iki lon, ngomong tok, ya. lon, wis botak. Sinden masa Nyapa? juga klathok. Nyapa kok malih botak? Sampean sakit ya? Ken, kowe ngawur iki. Iki ora lara, uteke pecah. Ngene ya, Nduk. Pancen ibu ora iso ngancani sliramu suwe-suwe. Ibu apa bapak? Ibu, Iki ceritane ngono ta. ibu arep tumuju. Oleh ngeneng, Nduk. Apa itu? Aja rono aja. Wis kuwi cukup kuwi Ono batal. lakon toprak kok ning ngening ning sampah-sampahan iku nyapa? Ya pas anu liwat rono. Oh, buang sampah. Nduk Niken. Sing gedhe pangapura. Ceritane Aku ngono. ora iso ndedekne kowe, Nduk. Kowe bakal tak titipne karo pamanmu, Nduk. Dok, Cahayu. Ibumu apa ora tau ngopeni awakmu?
Ora tahu paman. Kowe ora tau diopeni blas. Ora tau, Mulai Paman. cilik kowe ditinggal minggat. Ibu ora minggat paman. Lah, nek- Sejatine ibu karaoke paman. Oh karaoke. Aku ngerti paman. Nalika ibu mulai mesti gonta-ganti lanangan. Masa kelakuane ibumu kaya ngono kuwi? Iya paman. Duk, mung peng 15. Aja mo. Aja mo. Bapak ini Bener kuwi. Bener Kaya ngono kuwi kelakuane wong tuwa kaya ngono kuwi. Nyontoni iso kaya piye kuwi? kadang nom, kadang ya tuwa. Aja sedih dong. Wes menengono. Aja. pancen bener Ndoro. Kula ingkang momong niki kula seksinipun raya ya biyong bat. Aku pengen duwe ibu sing bener. Ora kaya mengkono. Ampun mengkanten rumiyin. Ora iso. Ampun Raden Ndoro. Nyun sewu rokok. Apa? Ya, Dok. Kelakuanmu iso kaya ngono kuwi anak kowe ayumu kaya ngene. Lah kok kelaku kaya kowe iki apa? Paman, kadang aku yo arep dijak karaoke, Bang. Ya ampun. Kagane. Sampan Mbok sumpah. Lambene lambe amis. Kowe kenapa? aku dibacai kayak kadang. Ya. Kadang ndek apa to? Bikini. Ini Mboten. Kula mboten keketos. Paman sampun sak menika ibu kula. wis ora iso yo. Wah ibu kaya kene wis ora iso. Ora kena ditonton wis. Sampun paman tuh mriko enten arek monggo dijupuk. Kok aret marang. Pateni sisanae. Ampun. Kowe wong tuwek model piye? Wong tuwek ora kaya ngono kuwi. Kelakuane ora ono wong tuwek sing kaya ngono iki wong edan. Matamu picek e. Aku wis sabar. Sing sabar ya Nduk. Pancen ya kaya ngono kuwi kelakuane bapak karo ibumu ya ngono kuwi Nduk. Sing sabar. Kula Tombel. Bojomu delok lah. Sawone bojomu. Kok kurang ajar Hus. iki sing. Lho, Aku kepruk grandong dhisik. Kene anak boy grandong ya. ayo. Ya gulu pedat ya. Jajal dulu nadanya. Nadane. C. Wah, kuat apa ora kowe, Ce? Kowe kuat apa ora? Ya kuat to Mas. Aku Z ae lho kuat. Kok iso teko Z lho mbok kira Z. A B C G ngono lho. Oh iya. H2O. Aduh, matamu. Oksigen. Aring-aring. Sama ya. Aring-aring biakar Gedang campur sawi sampai kering uli sumikiri. Gedang raja satu roti bareng cadang. coro. Kowe ngerti bahasa Banyuwangi ora? Artikulasi yang jelas ya. Sak corong. Sak corong. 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 Sak curang dipangan cadang timbyang marang kulune sun padha. Asik. Godhong sawi enake ora ben klopo. Ati iki kaya mung kanggo rika. Gedang raja sacurang tiba dipreteli dong sing percaya bedang dada iki. Dong sing par. Tadi ada request dari apa Bunda Bunda. Hajah. Nggih, Bunda. Bunda Hajah. Bartati. Bartati nyuwun lagu nemen. Nemen. Rungkat. Oke. Saman. Apa wae Bunda? Cundamani. Cundamani. Napa? Oh iya. Oh, Sekti. Ya, Sekti. Sekti rungkat karo apa mau? Nemen. Nemen. Nah, Ya, pokoknya ini. kuwi wajib. Oke. Kuwi wajib. Kamu menyanyikan apa dulu? Saya mau Monggo, menyanyikan lagu permintaannya, Bunda. Nemen dulu, nemen Nemen, dulu. oke. ya. Mari nemen rungkat. Sekti. Sekti mari ngono gulune dipedhot. Ya bener wis. Ya. Bener. Ya so. Oh ya, mengucapkan terima kasih dulu Ya, siap, buat Bunda Hajah ya. Hartati Hartati. dan juga Bapak Bapak Haji Haji Suroto. Suroto karena sudah memanggil
Niken dan juga Om Percil, Om Selentem, Mbak Probo, semoga dan juga campur sari Sopo Nyono. Aku mbok lewati. Orang ngono. Ora nek bener ya. Bintang tamu nih bengi iki Pak Haji Suroto nimbali sapa ae. Ngene lho. Ken, aja ngono ora mesakne no kancane sing sitok. Terima kasih Bu Aja sampun nimbali Nduk Niken, Dik Om Selentem, Om Percil, Mbak Probo, campur sari Sopo Nyono. Sopo Nyono beserta wasit Bahren. Wasit Baren itu apa? Ya gundul ngono kaya Cristiano Ronaldo. Oh, Gitu. oh ya, semoga Gak sehat selalu Amin. panjang umurnya. Nama Bunda, ayang-ayang. Ayang-ayang. Oh, ayang-ayang dulu, baik. Oh, ayang-ayang dulu. Mari ayang-ayang. Ya, ayang-ayang. Kenemenan. Terus Sekti. Sekti. Pedot. Ayang-ayang Mas ya, permintaan dari Bunda Hartati. Heeh. Yuk, ayang-ayang sok. Ayang-ayang, ayang-ayang. Terima kasih. Dua lagu sudah diaturkan oleh adik Loh, ini kan cantik kita. Kan gorokan lah nyanyi ping Oke. 4 ping 5 pedot lho Mas. Pedot, Mas. Kabeh Langsung terus beruntun. beruntun kuwi wis ping pindho lho. Gentenan. Ya, saya aku Mas. Ya, bisa berak. Mesakne ini kan lho. Ya, kita gantian. Harus ada intermezzo. Oke. Atau Lagunya Nemen Mas. Nemen. Permintaan dari Bu Aja Hartati. Oh, nemen. Aku minangkani pamudutan. Iya, Oke. Sumangga selanjutnya ada nemen bareng Nyi. Nemen ini lagunya sing piye? Beh. Sing grugo lho. Mila rontu wis nemen kuwi. Nemen nih sing Sing piye? asu wila. Kok langsung tekan. Awakmu urung-urung kok Aku kaget telah satu semutan gandengan jelas tuturu aku sengan san bagi tahun jadi mucai tai cerian Eltane cangkemmu elati atur masuhe dimasusku waktu kangen cari dapurmu keri aku. Ayo jajal kowe. Lagu apa? Lah ya. Nanging apa? Walesane sapa? Nanging Dadane nikan dadane nikan. De. Wedok. Nanging apa? Endang. Walesan. Ayo. walesane sapa ya? Walesanmu ning aku kowe luwe milih dek Ya iso lho jane. kowe ninggal aku ninggal tatu ora mungkin Ora sik. ora mungkin Ini apa kok Ora mungkin? mungkin. kleru pelan-pelan saja Lagu apa to? Kuwi judule pelan-pelan saja nyapa kok telan-telan. Aku ngawur aku. Kuwi The Virginia. Supir gini aku iki. Nembang nduk. Kok wawe-wawe to? Lah piye? Sampeyan. Sampean Aja Basane kudune basa ditata lho Kediri. kene. Blitar pean. pian nembang nduk. Iya, tapi yang harus dibaturi. Ya. Ya, tak Ya. baturi. Enggak mau aku sama kamu, sama Anu Mama Wiwin tak istirahat dulu ya. Mama Wiwin kan sudah ditunggu sama Abah Sole. Model Masa masa mama ini kan yo kaya ngono kuwi. Wah, aku ki mama ini. Yo. Alah. Kaya ayu-ayu wong. Lho piye ta aku zaman dhisik ngetoni Niken ki direwangi totoane nyawa, Mas. di lewat kuping apa piye? Opo ya nek lair kok luwat kuping iki jane. Lah kok totane nyawa. Lah tenan lho Mas, aku ki sampai operasi kaisar lah. Iya. Sesar. Saya di Jepang lho kaisar. Iya. Kaisar ya apa? Karepe Kaisar. ki operasi kae lho. Sesar. Aku kleru ngomong kaisar rajane kono. Ya. No. Ayo sama Mbak Probo aja. Oh iya, Mbak Probo. Ya. Kancane Niken. Nemen. Iki rada nemen pisan iki. Awake lho nemen saiki. Ora wong cilik. Ngaku mama ini kan raim koyo anomali. Kayak berbatabi. Ayo apa ya? Tungtung sahur. Berpartabim. Ya, kok tungtung sahur. Berpartabim. Tralalelo tung sahur. Berpartabim. Berpartabim. Tralalelo tralalala tung sahur. Jajal sing buaya numpak pesawat apa jenenge?
Bombardini krokodilo. Cakene, Mas. Jajal sing Tekono. sing bebek numpak pesawat. Alah. Bebek numpak pesawat. Apa? Hei, Bon ini iku sini. Bom bini kusini. sing apa ki sing cah wedok sing enak kopine. Ya iki balerina cappuccina ta, Mas. Jajal lek kaktus apa? Kaktus ki ya anu apa kuwi liri. Liri lira. Nek aku sing apal kuwi Apa? simpan sini bananini. Apa iku? Ketek kaya awakmu. Raimu iso. Ngisi di kancane heran. Kae lho boneka ambalabu. Apa? Ya Lah, nyapa, kodok ngaiban. Oh iya. Ambal labu aku ya. Ya. Yo.